sugih kentel bondowani kowe keparat. Durung kapok ngrasake kadigdayan saka aji-ajiku utawa kadigdayanku ya kuwi Aji Candha Wirayang. Malah saiki kowe maju sajak nantang sajak kowe kaya gagal kaya arep menang kowe le. Kakang Dursala ya. Ayo. Opo apamu? Aja kaya bocah cilik. Enek iki ditentokke kowe. Apa Gatotkaca sing nundung sirahe lakon poteng-poteng ragamu. Maju keparat. Oh. Sirahmu kowe. Tangane lha kok dadi murup kaya ngono edian gegirisi keparat. Ya Gatotkaca aja mbok anggap aku wedi karo kowe. Tak toke kasetenku Gatotkaca. Hut. Oh. Jagat pangestu wayah tur jagat. Kanjeng Hyang Berbandurna. Oh, lole ancangku swala-swala bertapa sumorante hawela. Ana dawuh apa nggih putuku cah Bagus Dursala. Hyang. Mboten wonten ingkang kula penggalih wonten sakebeting manah kula. Kejawi amung dawuhipun Wa Prabu Ngastina, Wa Prabu Duryudana. Dinten ing sakmangke kula kadhawuhan supados mbibaraken anggenipun kadang kula Gatotkaca sak kadang Pandhawa. Lancur-lancur Pandhawa anggenipun sami gelar baris wonten sakmading Tegal Kurukshetra. Kanjeng Hyang menika dados pancatan anggen kula ing sakmangke kepengin nodi arji utawi kasekten kula guna kasantikan kula inggih menika ingkang winastan Aji Candha Wirayang. Lha saking menika sampun wigiringa-ringa paduka Kanjeng Hyang Penemban Durna kaliyan paduka Kanjeng Hyang Patih Sangkuni. Dinten sak menika ing sakmangke kula nyuwun tulung tiyang sepuh kula Sanggya Parasata Kurawa paman-paman kula Sanggya Parasata Kurawa keri kelampit berungkat kimpul gajah gelar singa barong tumuju wonten ing Tegal Kuru ing sakmangke rajang barisanipun Gatotkaca anggenipun gegladi olah kridaning ayuda. Oh iya nggih putuku cah Bagus. Ora ya muni yang iki mung kari manut Bang dadi dawuhe ya kuwi anak Prabu Duryudana. Ing sak mengko wis utusan kelawan jeneng sira kula putuku cah Bagus Dursala. Mula saking mriku sampun ngantos wonten Wadyabala Satakura ingkang cicir. Dinten sak menika kula nyuwun kanthi sanget Hyang Patih wonten maring dawuh nggih wayah Mas Dursala. Kula aturi nembang tenaring para wadyabala mang budhalke mang kebyake barisaning para paman-paman kula para Satakura ing sakmangke enggal-enggala nrajang barisanipun Gatotkaca sak kadang lancur Pandhawa. Nggih ngestaken dawuh kepareng kula nyuwun pamit madal masilan nggih anak Prabu ngatos-atos paman Hyang Patih Harya Sengkuni sampun ngantos kados lare alit
lan sampun ngantos cicir sanggya para tiyang sepuh kula paman-paman kula para Sata Kurawa Hyang Patih. Kaya jadi baju kili.
Toti lamun katututan lamun mangsa prawira tikta ya Paman Setyaki ngawi ingkang putra Gatotkaca kados pundi Paman? Nggih, wonten dawuh. Kula badhe nyuwun mriksa kelawan paduka. Sing ngandika angger Gatotkaca. Mak cilik Setyaki nang apa ngawe lancur-lancur Pandhawa nang apa? Iki lagi wae tekan tengah-tengah le do latihan materine urung do nyantol kabeh. Kamangka iki angel kandhanane kabeh wadyabalane angel kandhanane kabeh. Mangger yen nggih. Piye? Angger Gatotkaca kula badhe nyuwun priksa. Nyuwun priksa menapa Paman? Anggenipun para lancur-lancur Pandhawa menika gladhen ulah kridane ngaperang menika badhe dipun ginakaken kangge napa? Mikir ning misi awal wis tak sampeke. Neng briefing ya wis tak sampeke. Nggih, iringane kuwi wis tak sampeke kabeh. Terus carane maju perang kepiye wis disampeke kabeh. Mergo sekretaris iki aku. Bendaharane Kakang Antareja. Kados pundi nggih? Lah iki anane para lancur-lancur Pandhawa nganake gelar baris latihan perang ning Tegal Kurkasetra iki ora arep nggih apa-apa, ora ndek niat arep nantang Kurawa kuwi babar pisan ora. Ning iki mung kanggo nodi kekuatane prajurit Pringgondani, prajurit Jangkar Bumi, prajurit Ngerandu Gumbala kabeh didadekake siji iki ditodi, dicoba iki dijajal, dilatih. Besok yen semongso-mongso ana parang muka iki ben iso mengantisipasi. Dadi ayem nek prajurite do iso perang iki dadi aman. Negara Ngamarta besok kapan ana parang muka iki dadi iso tentrem, iso ditigas dhewe, iso diatasi dhewe ngono kuwi. Tur iki babar pisan ora ana tendensi apa-apa Majile. Ora ana tendensi apa-apa. Ora duwe niat apa-apa, ora duwe karep kepiye-kepiye, ora duwe niat ati arep ngiri godho karo para Sata Kurawa kuwi ora. Nawi nuwun sewu. Nggih. Piye Le? Niku mangsa wang niku. Niku barisaning para Sata Kurawa sajak mboten nrimaken wontenipun lancur-lancur Pandhawa wonten mriki. Lah iki dipethuke tenan iki. Iki angel iki kandhanane angel iki. Kandhanane angel iki. Dimas mau ora wis tak kandhani ya, aku lali kok ya. Tiwas aku isih mapan ning nggon kosek, iki aku bingung lho iki piye iki. Arep sampah apa arep apa larak judeg to. Asenane ra kaget iki, Bos. Sesuk nek iki kangsen iki mau wis kangsen kok ning perapatan. Ora. Untung ora bayaran, nek bayaran koyo ngene ngisini-sini no Dimas. Aja. Wis kae dipethukke alon-alon, engko nek dikandhani alon apik-apik ora iso, dinae pengertian sing alus ora iso, paripaksa Kurawa kudu diundurke. Manut Kakang Gatotkaca, aku mung manut Dimas, aku jeneng manut Dimas. Wis ngono ayo budal, mbok siji alon-alon kabeh maju ning pabalatan.
lagi wae para Satakura mlebu ana ing wewengkon Tegal Kuru Kasetra. Lah kok dadi iki Setyaki sing sajak wis ora nrimake praptane para Satakurawa. Satama ana maran. Anane Setyaki ning kene mung arep takon karo kowe. Yo. Kowe arep takon apa? Para Satakurawa padha gelar baris mapan mlebu ning wewengkon Tegal Kuru Kasetra iki ana apa? Wah, ladalah keparat. Setyaki. Blakasuta Kurawa ora nrimake anane Gatotkaca lan lancur-lancur Pandhawa sing padha mapan ana ing Tegal Kuru Kasetra. Ya senajan to kuwi mung gegladi olah kridhaning ayuda. Nanging tumraping para Satakurawa kuwi kelilip kuwi mujudake panantang perang karo para Satakurawa. Satama, piye? Blakasuta babar pisan anane angger Gatotkaca sak lancur Pandhawa. Mapan ana ing kene iki ora duwe niat kepiye-kepiye, ora duwe niat arep ngiri gudha kelawan para Satakurawa babar pisan ora. Nanging arep nodhi kekuwatane Wadyabala saka negara Pringgandani samangsa-mangsa ana parang muka. Ora nguci wani Wadyabala bisa nrenggalangi dhewe. Lah iki sing bakal dadi pancatan lehmu gegladen olah kridhaning ayuda. Ayo rasa ngenteni parang muka saka kono-kono. Kurawa sing dadi parang mukane. Kurawa sing ora nrimakake anane Gatotkaca sak kadang lancur Pandhawa mapan ing Tegal Kuru Kasetra. Apa apamu? Aku ora nrimake. Blakasuta, aku ora nrimake. Gatotkaca wenang mapan ning Tegal Kuru Kasetra. Waton wis gemlundung sirahe para Satakurawa. Babu arep apa? Kurawa iso ngundurke angger Gatotkaca sak kadang lancur Pandhawa. Waton wis iso gumlundungke. Iso nglangkahi kuwandane Setyaki. Wah, keparat pancen sugih kendel Bondowani Sara nyawa kowe Setyaki. Yo. Nek ngene ditentokke aku apa kowe sing tekaning pati Setyaki?
Hut. Ya, ya. Oh, sangat sirahmu. Hut. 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 Yo. Ya, ya. Oh, merucut, Mas. Kaboten iki gak pice. Mok Suramarata Jayamrata imbayan padha-padha. Ayo, lancur-lancur Pandhawa aja mbok anggap kowe iso ngundurke Satama, aja mbok anggap kowe iso ngundurke karo Raden Kartomarma. Keparat tak kira ana wong ngobong jagung. Jagung aku menungso. Wah, Pontorejo nekat sugih kendel bondo wani kowe keparat. Ayo Siwa Kartomarma gage ngantemu mati kowe. Ayo tibano pecah dadamu. Wah, hut sai. Wah, tatanan keparat lah kok dadi Kurawa. Paman-pamanku para sata Kurawa padha glasah ora enek tilase ning atase Kurawa ki sing digul-gulke karo Prabu Duryudana. Aku teko dadi mung mungsuh bayi wingi sore sak umuran kowe kok padha ora bisa ngalahke. Keparat Setyaki Gatotkaca Antareja Antasena maju, aku sing ora nrimake. Keparat
ora tatanan. Ayo kudu kowe sing tajab nanging anak-anakmu kae bayi wingi sore kon tekan kene tak glundungne sirahe tak kramasi epek-epek raine cangkem. Jalanat ya iki sing tak enteni. Iki menungsane sing tak enteni. Gatotkaca iki sing tak enteni. Ya. Kapan nggonku bisa nodi kekuatane ngaji Canda Wirayang ya ana ing kene iki. Ya ana ing kene iki. Gatotkaca ora kampane ngaji Canda Wirayang ora kobong awakmu aja takon dosa kemarep. Sapa sing muni dong? Ana mau sapa kae? Wis stokno wae to, Gong. Iki penting iki. Menawi katon kula namung sendika dawuh patuh Kanjeng Hyang Resi Seta ing samangke menapa kemawon ingkang badhe watuku paringaken dumateng jasad kula. Ingkang baku menika migunani tumraping anggen kula dados satriya. Ingkang atleteken ati suci pepayung budi rahayu. Anggenipun kula
badhe ginakaken perkawis menika kinarya sarana numpas angkara murka wonten ing jagat menika. Ya. Marata Dyaki. Alon-alon geliyak-geliyak sakamat puneyang bakal mejang. Wujude ngaji kelawan jeneng kita Gatotkaca. Inggih ngestaken dawuh Kanjeng Hyang Seta. Gatotkaca wonten bareng adawuh Marata Dyaki weningna ciptamu leremna rasa budi saha nalar pikirmu sartane bukaan lawang batinmu. Ayo puneyang kanthi mahasing asamun nyenyuwun marang ngarsaning Gusti kekarya jagat. Muga-muga ing sakmengko bisa lulus kalis raharja sarta tentrem adosaka rubeda anggonmu dadi satriya. Nggih, wis paken dawuh. Marata Dyaki. Pidhangetna puneyang Gatotkaca. Wong agung kekalih wis angenengaken cipta nenuwun marang perbaning kawasa kawastara yenta sedagep saluku tunggal saluku nutupi babahan hawa sanga ngeneaken pancandriya panca ateges lima driya pengangen-angen ambirat hawa nafsu bayu patang perkara sajuga ingkang sinidikara mandeng pocak ing grana anut marang geyonganing kayon kayung-yun angayati yayah aning parutama kaya mati jroning urip urip jroning pati liyep layaping aluya pindha pecating sumena sumusuping rasa jati jati-jatine Sang Resi Seta nedya nurunaken kanugrahan kasekten kelawan ingkang wayah nenggih Sang Gatotkaca ingkang pewaji Narantaka riwusnya katarima dene rumangsa semedi sami sakala ana cahya sumunar saking angganira Sang Resi Seta kasidikara manjing anggane Sang Gatotkaca iku yekti aji Narantaka ingkang manunggal marang ragane Sang Gatotkaca dadi kagat Sang Gatotkaca karaos remen awit gegayuhanipun ing sakmangke sampun dikapinangkan dening ingkang Hyang nenggih Sang Resi Seta dadi kagiat Sang Tetuka kala wau. Galuh
langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang mawe gandrung ngaturaken panon ingkang tanpa pepindhan Kanjeng Hyang Resi Seta air patuhu sampun nulungi dhateng gesang kula yo merga pancen wis dadi darmanipun Hyang kudu nengenangke marang tumindak ingkang becik lan ngiwakake utawa nyirnakake tumindak angkara nggih nuwun sewu Kanjeng Hyang mobil ingkang mayatipun keparengaken pirsa utawi mangertos menika kala wae ingkang patuhu keparengaken dumateng kula menika ajian menapa kuwi arane Aji Narantaka yo menika dipun ginakaken menapa utawi dayanipun menapa mangerti yo kula Aji Narantaka iki lamun diwatek lan digrayangake ana ing raganing mengsah utawa mungsuh bakal dadi lebu utawa sirna margalayu saknalika mekaten yo mekaten kula nyuwun pamit ing sakmangke kula nedya nyingkiraken parang muka wonten Tegal Kurukasetra utawi mapan wonten negari Ngastina yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik kulup Gatotkaca. Saking kutha sakuru kula yana tusa sang Sri Dara apa Kresna kakangku jroning siadi kelawan pun kakang goleki kelawan mindrane Gatotkaca miturut pekabaran Gatotkaca lan lancur-lancur Pandhawa padha mapan ing Tegal Kuru yo nanging iki ora ana apa-apa, ora ana wong-wing suwung tumlawung ning Tegal Kurukasetra. Anane mung tilas, gaman-gamane para lancur-lancur pendhunggune padha gladhen ulah kridane ngaperang. Ya. Lho, kosek Dara. Apa Kresna kakangku? Kae sawangen setyake ga lho. Mamur mangamur murahan tengarane ngacurit gong maguru kongso Koko Prabu ngaturaken ketiwasan kepiye Setyaki rikala semanten kula kaya lancur-lancur Pandhawa angger Gatotkaca lan sanesipun nedheng gegladen ulah kridane ngaperang ya lancur dumadakan barisaning para Satakrana Rajang wonten samadhi Tegal Kurukasetra ingkang majeng boten sanes kejaya mung putra saking Raden Dursasana inggih menika pun Raden Dursala ingkang rayi katriwandan ngantos kula kontal dumugi mriki lajeng angger Gatotkaca ing sakmangke raganipun kobong kontal tebih boten dipun mangertosi dawah wonten pundi wela dalah Werkudara waidan
Wah, isih urip. Oh. Sugih kentel bondoane kowe keparat. Durung kapok ngrasake kadigdayan saka aji-ajiku utawa kadigdayanku ya kuwi Aji Candha Wirayang. Malah saiki kowe maju sajak nantang sajak kowe kaya gagah-gagah kaya arep menang kowe le. Kakang Dursala ya. Ayo. Opo apamu? Aja kaya bocah cilik. Eneng iki ditentokke kowe. Apa Gatotkaca sing ndundung sirahe? Lakon poteng-poteng ragamu. Aju keparat. Tangane lha kok dadi murup kaya ngono edian gegirisi keparat. Ya Gatotkaca aja mbok anggap aku wedi karo kowe. Tak toke kasetenku Gatotkaca. Hut. Oh.
Solo suram-suram diwangara kingken lir manguswa kang layun kenya ilang kang memanise watane layun kumal goca merah nyomaradani aduh anakku lanang Dursala kowe kok dadi awu kaya ngene kowe dadi lebu lah Gatotkaca aja takon dosa kowe aja mbok kira wong tuane nrimake patinanae ya le sawangen besok bakal cetha konku males mudi tuwa lara wirang karo kowe Gatotkaca Ganjeng langit kelap-kelap katon lir kenjang alis risang maweh gandrung Gatotkaca wonten paring adhawuh Prabu wah Gatot lah kok dadi kaya ngene kanane tahanan ono ing Tegal Guru Kasetra nika Raden Dursala pun gugur wonten ing pabaratan niki lho Gus wong ki nek urip ora gelem ngati-ati niku nggih kaya ngoten niku ning wonten ing awalipun wonten ing Ajeng Ndara Gatotkaca sak kadang lancur Pandhawa niki janjane mau ngarep latihan perang mau ngarep tembak-tembakan kok lah ning dadi Kurawa ora trima Kurawa nek ajeng giri kuda kalih para Pandhawa monggo Pandhawa niku wong-wongane jujur nggih dadose ngaten niku iya Kakang Semar nggih sinuwun ya wis ora dadi ngopo sing baku wektu dina iki kabeh wis ayem kabeh wis tentrem nggih Werkudara ya kae disaponi kae sing isih ana turane sing aku nabu sampakmu sapa? Tuaku. Tuar apa? Arep tayungan. Ya wis kono sing tayungan kula sing nyaponi sampean. Yo ayo angge. Dah. Madangi jagat kok mungo panek sapucak ing wukir marababang sumirat
keneng soroting surya mega lan gunung-gunung Petro Kakek Ayo ngarep ya nggih. Rene ora manja. Hop. Matur sembah nuwun Ndara. Ya Semarang nggih. Nyuwun mangapunten sedaya kalepatan, sedaya kekirangan. Lepat atur kula sak rombongan dalu niki sowan wonten ing Taman Soka utawi Taman Soko. Ya Semarang nggih. Jenang Selawader kalen sesonderan apurenta mbok bilih wonten lepat kawula. Nyuwun pangapunten rayu kang samya tinemu rayu kang samya pinanggih
Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sak kabeh-kabehane. Ya Semar nggih.